Esok kan sore. Iyo, aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku dik, penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Spesial keluarga besar Magetan. Mana Budira? Ini Magetan semua. Monggo. Keluarga besar Magetan monggo. Kalamun waroh sliramu anane tansah dangu. Rasa tresna kang kaendhem sarwa mikir ati tan bisa jejer. Nandang tresno iki wis inodrat rabi sangocati. Ulo sawah saka ngendut tatan omah atiku wis kapilot sae babung nang rasaku lamun tresno loro tresno Moro tresno. piye Mas iki sing njaluk lagu sapa Magetan, Magetan. Sinten Budira sing pundi Yo niki iya kedel-kedel. Ibu Dira oh nggih kapilot nggih Bu cecak mlebu weteng Sesak mlebu sedeng. Budi lho Mas Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu. Rasa tresno kang kaendhem sarwa mikir ati tak bisa jejem. nakal niki Bu aku yo ora bisa Esek-esek ati nanging
Podang kuning Mas Hengki spesial kagem Bu Marni tak gendong kemana-mana. Podang kuning apa Mas? Matur sembah nuwun Pak De. Bapak Suratman keluarga besar Magetan Popeling nggih. Loh, loh. Okel. Nah, Esok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran aku lek sing tak sayang kok sepi Mas? mubeng-mubeng Bokel, bokel, golek bokel. Loh, ora krasa esok awan anti bengi iman yen nganti liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang ning cok ning ngepang. Kekancangan tak nindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih kalau kae tak suwun kok aja ngece sekop-sekop podang kuning sekop-sekop atiku komeng ati sekop-sekop seret tirek tak sawang tambah manise ipo bunga yen aku dadi duweke ora bakal atiku dadi walian dipikis karo Popeling Mas Hengki yen si Popeling. andudut ati kebranan ora mandha hatiku saya tetra tasranani sun bekat pulut banyo. spesial Bapak Suratman keluarga besar Magetan asik la ilaha illallah Assalamualaikum. la illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wis wajine tansah dieleke. Yen wajine. Wis wajine padha nindakake ajan wis kumandang wayahe sambahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ngadi cagake agama lima wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah langsing tumakninah luwih sampurna yen bare jamaah. arca saya pingodoke tindak munkar kendu kabeh magrib lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunai Aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mong sedelo
ibaratnya kaya tekek lan widodari lho Mas ki lho Jan. Percis. Ya Allah imut. Bogel nyapa to Gil, kowe kok gatelan apa piye? Nyedanya penyanyi barang. Arep pipis iki. Lah mulakno Mas. Wayahe pipis ya pipis, ora sambok empet ngono kuwi lho. Ya, Magetan bergoyang. Mara Tresno. Suwun marang sliramu. Aku kang setya satuhu tak enteni nganti sak elingku. Mas Tuki nyanyi beri Mas. Tak gendong omone ngasur. Mas Wagen. Monggo mati coket. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Mbak Ragil maju. Apa sliramu ra krasa Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon ari nolan geni muga-muga Gusti ijabahi sok panah
goyang. Timbo patung Mas Adi kontrak hati aduh Gimana kata-kata hari ini bos kita CEO kita yang dari Pelindo Semarang, kata-kata hari ini kata-katanya betul, tidak ada kata-kata. Oh ya Allah, tidak ada kata-kata, langsung sekat bagus. Bacaane saro asri Cirebon Dipikis dengan gubuk Asmoro Mas Enggi. Spesial kagem keluarga besar Magetan Bu Suci. Gubuk Asmoro. Terima kasih banyak Mas Andi. Sampai Salibus Suci Magetan. yang lewat aku kelingan gopok kae yen tak goleren neng cakak kebak tulisan warna abang tondo isih lawan gopok kae mati tumakosai gopok kae kebak trito kakak trino Bariki garwane wong liya GWL sakpupuh. Ya, oke baik. Yo telas ki yo. Datang. Sajan ngingati datang luntur sayang. Aku kowe dadi garwa mergeleran ning gubuk asmara. Ayo Mas Medi
ayu sing tak tresnani Rino wengi rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu papujan ning ati Nantian sepisan ketemu Nanging gede miroso tresnaku Rina wangi tansah nunggu Ngarep marah sok kapan kelimbu Iya sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara Mengopo sliramu tega ninggal aku kaya arep wong dosa atiku karang-karang yu Gusti kula nyuwun ngapura Matur sembah nuwun. lah langsung ditek